Ceritane wong bojo loro rumah tanggane saben dina seru. Bojo sing enom ditukokno soto, bojo sing tuwek diombeni pil koplo. Iku ngono wong lanang seloro. Nandur telono tegalan muga-muga Pak Polo gawe dagelan. Guyon-guyon Pak boten. Bismillahirrahmanirrahim. Taun 45 taun perjuangane bangsa direwangi korban jiwa lan ditata nyawa supaya Indonesia bisa Indonesia merdeka tak dudu oleh hadiah tapi direwangi pertumpahan nyatane ora setitik korbane pahlawan bangsa di bawah sang merah putih panji-panji Indonesia dulur negeri tercinta tanah pusaka nenek moyang kita yang diwariskan bangsa Indonesia. Mari kita jaga bersama-sama sebab perjuangan dulur penuh pengorbanan kanggo munculna kemerdekaan. Pantang menyerah menghadapi lawan, merdeka atau mati sing dadi sembuh. Mula nek wis merdeka dulur mbok aja gegeran, mundak-mundak
mecah belah persatuan ayo padha eling cak welinge para pahlawan persatuan dan kesatuan kunci kemenangan soal beda pendapat itu kan biasa mula sing tak jalur ojo digawe masalah ayo padha menghormati dulur hak asasi manusia ayo tetap berpegang teguh kemerdekaan cak merupakan sejarah mulai diperingati tanti sing cuma ojo lali bapak ibu ayo bareng-bareng berdoa muga-muga Indonesia selamanya tetap jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah ditanggap karo dulur gendeng Kajati Agustusan. Matur nuwun dumateng Pak Lurah, dumateng Bapak Polo lan kanca-kanca panitia sedaya ugi masyarakat gendeng. Tak dongakno muga-muga mari nanggap budi wijaya, rezeki sampeyan tambah melimpah ruah. Muga-muga sampeyan seger waras, sehat, panjang umur. Muga-muga wong-wong kene kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma alhamdulillah. Ojo lali, Pak. Wis merdeka. Diparingi nikmat Allah. Ayo kita bersama-sama tobat kepada Allah.
Rabbil Alamin. Tanggapane Betuwina gak leren sampai bulan 11 boten prei. Mulai bulan 7, 8, 9, 10, 11. Ngono ku kepengin tuku katok sithuk gak iso aku. Bacut kebacut. Menyang Jombang mampir nang sengot kemagen akeh wedi nek datang kirim nek sengot ketang kali ulo dong tak dong ding pundet gendeng dong dino ding arek koprak tang do ding dong tak dong di do ding tung gentak gentung perut banding aisin lapo wis lereno do joget asing joget iku kakimu ngene iki yo beso gendeng aku gendeng dikone beso joget ora lha lapo ndelek duit cicilan sepeda motor nunggak loro saya gundet utang iki akeh kok lapo wong-wong iku lho bendina tanggapan tur nuwun sewu bayaranmu iku paling akeh dewi ya iya lapo kok dhewe utang iku lho adile wong urip gak leh utang kok diutang iki semangate wong nyambut gawe wis aja joget lapo joget menengo nggo kene iki tanggapan nggo gendeng la iya dawari bolak-balik alhamdulillah nggo gendeng kene iki termasuk bapak kadese bapak polone la iya bahasa Inggris sudah mengatakan ya apa Armstrong leadership maksudnya seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol Pak Lurah karo Pak Polo alah padune mbok elem kon kepengin disawer gendeng aku gak tau arep-arep saweran upama kon disawer alhamdulillah rezeki teko dhewe nek gak disawer kebacut wonge kabeh wis mulih ya gak apa-apa iya yen iki nyambut gawe iku gak harus ditunggoe Pak Lurah utawa Pak Polo soalnya meneh tugase akeh meneh ya tugase akeh penggaweane akeh jenenge pamong desa ngrampung rakyat sampeyan iki lah iya aku teko dong kene tuh dikae mangan nggo jero pawon kun mak mosok Dek lho tibane sing nggo jero iku lho diboloku kabeh sing nduk pawon iku boloku kabeh sing adan iku yune masih barep sing adan iya yune makmu sing barep sapa Dek Mbok Yayu iku apa wonge Mbok Yayu marai diguyu iku karana anak Mbok Yayu sing adan Mbok Yayu ya sak sing masak pisan Jelal aku nang mburi kate nyumet rokok. Nggo jero mburi dhewe. Sing kora-kora iku ya dibibit. Sing kora-kora? Iya. Bebekmu? Bebekku iku. Sapa, Nek? Asriatun iku apa? Nek ligatan nek. Lha apa isin-isin ae. Nduk, Yusriatun iku wakan. Iki ngene termasuk borongan. Nek ora-ora ya oleh ora-ora ngumpuri bokonge sampe kopak-kopak. Alo nggo geblak lho kencenge umbah-umbahan ubah. Tibake ya mlaku ngadeg ya kocor-kocor. Kora-kora saking senenge. Eling-eling main nggo desane dhewe. Ya iya sih. Ora ketekor. Ame tole. Kuwi iringane ana tas kresek abang loro. Kaya apa, Dek? Kayak nglungkuni iwak karene wong mangan kok dadi. Dek kon ku digerobak temen kok, Dek. Lah gak ngono. Yusri, titidang, temen titidang. Aku kucingku ya akeh. Nggo kene bolak-balik ku ya kontak kandhane. Aku manggo jero.
kudu ngoyo ae kono kandhane. Lah apa nek? Lah gak kudu ngoyo ya apa ngombe wong kepeng ngono jare rombongane ana sing tingkat lungguh arek-arek. Heeh. Ngoyo mlebu beleng Iya, iya. gak kena apa sih awak. Apa? Dadal lampune mantek. Terus? Aku yo kadung tak cepet ngene tak slerekno. Kok tak dekno ae pret. Garung nggon isore kono umplung. Terus? Unine kaya sepeda motor RE. Rang tang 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 tang. Rang tang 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 tang. Banterno apa? Kata banterno ya apa? Wis ngene lho, Tut. Kon modelmu kaya wong pinter dhewe. Lah apa sih nek? Ceramahmu kok dimah. Enggak. Kandhane wong-wong. Aku mek ndongakno tok kok. Ndongane ya gak rata kejian. Wis rata tak dongakno kabeh. Ana sing doro kari loro. Pak Lurah sak tolone, Mm-mm. sak panitiane, Daerah kene. sak rakyate wis tak dongakno kabeh. Iya njen, tapi kari loro sing doro. Arek loro sing guru. Kari loro sing doro kedongano. Sapa? Anggo wasonten, Lho. ambek go suru. Lah apa arek suruh tak dongakno iku? Nggone arek nom-noman iku. Gone arek wedok-wedok. Iya. Arek wedok golek wong lanang iku. Iya. Lah nek dongaku dijabahi Gusti Allah. Hmm. Terus arek wedok iku oleh sedina oleh wong lanang 18. Terus ya apa nek? Ya bandowe bandak urusanmu ah. Ndongakno ya ndongakno sing apik lah apa ndongakno kuno. Kok tak kandhane wis gak usah menteng kelek, gak usah pinter-pinteran. Nek perkara ngaji ngono gak menang kono mbek aku. Wis gak usah ngomongno ngaji-ngaji. Lho ya iya dasare. Wong iki tanggapan. Lah iya. Tapi nek kon medhiti kaya ngono ya tak ladeni. Lah ya, nek perkara ngaji ngono ae ana apane kon tuh. Apane tet kundet. Wong kon iku sak lawase urip lho. Masih kon dadi mantune Mudin. Lho. Wong kon iku ya gak tau sapa langgar, Lho. gak tau sapa masjid kon iku. Iku lah saromu. Apane? Masih aku pinter ngaji. Tahu aku dodo-dodono nang wong. Ya gak tau. Kon tahu aku nek ana wong anu melok dodo-dodono. Ya gak tau. Lah iya, apa sebabe aku kok gak dodo-dodono? Lah apa sebabe kon kok gak dituduno? Mergo aku gak iso ngaji. Koplak kon iki. Ya kan, kowe tak nek perkara ngaji, kan ngaji mulang glibet ae. Wong kon nuwun sewu. Ngajimu iku lho paling jus siji Gus Pol. Pira? Jus siji, Jus siji pane anakku dirupa jladrek. jus 20, Jus 20 iku anakku TK katap. jus 30. 30 pamane anakku sing kelas 1 ngeplek. Letet, wong Quran iku mek 30 jus. 33 Jus, jus 10, 20, 30 gak. Terus jus piro? Jus 33. 30. 33. Kok iso 33? Ana jus-jus sing gak diruwe wong. Contone, Jus melon, lho, jus apukat. jus nanas. Ya gak ngono. Wis ta, aku lho ngaji teko ndi-ndi. Wong paling apal-apalamu ku ya teko Iqra ngono iku. Apa? Kon iku lho ngajimu. Masih Iqra, aja dipandang Iqra. Apa? Makrote. Aja syukur nek Iqra kolokno makrote. Mergo wong nek wis kaji katam makrote gak iso pas. Gak mungkin diunggahno maca Quran. Tapi ya kebacut nek wis tuwek iku lho ngaji alif-alifan iku lho. Alif-alifan kakekmu alif temen tuh. Alif temen. Sing nek ngene huruf hijaiyah. Iya nggo huruf hijaiyah. Alif itu alif temen alif-alifan kakekmu. Lah iya lah iku ngajine arek cilik-cilik. Lah ngajine arek cilik iki masih alif bata sajim kok iku ana artine goblok. Gak ono Ana. alif batak sakjim khusus huruf hijaiyah. Alah, kono gak percaya takono tak jawab. Alif-alifan Iya, alif batak sakjim iya. iku ono artine Ana artine. temen ada. Iya. Cedet. Apa artine huruf alif? Alif iku Allah. Hablum minallah, hablum minannas. Hubungane menungso nang sing gawe urip goblok. Mantune Mudin. Iya iya. Alif ba Ba iku minangka wadah. Mangkane hurufe kaya mangkok. Ana tulireng iku isine. sing ngiseni Gusti Allah. Rumang sawu sing isine bibitmu. alif ba ta. Tak kandhane tut aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Lho. Lah apa kondo wong? Lah mangkane aja kandha-kandha wong. Maksudnya huruf hijaiyah artinya tak. Tak kandhane aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Sa
sak temene wong urip ya wis ngene iki. Ket Biyen ana sing lanang wedok, ana sing ayu, ana sing elek, ana awan ana bengi. ana awan ana bengi, ana sing dadi polisi, ana sing maling. Oh, alif ba tak Jimpe encok rematik pegeling. Alah. Kok blara ganjok obat-obatan. Ya gak ngono maksude. Jim gak bakal jimpe senajan sedina sewengi salat 5 waktu akeh 17 rakaat. Tambah sehat. Sing maringi sehat Gusti Allah. waduh pinter rek. Lah anjir temen. Kon kok pinter kan. Yo aku mantune muti. Alif ba tak sak jim ha. Kak iku padha mek hak. Benar. Janji Allah gak bakal diingkari. Allah nek kakek gak bakal minjuk. Kon kok sampai teko kuno Lho iya. Kepinteramu sampai teko kuno. Lho mantune muti. Alif ba tak sak jim ha. Kok akeh ditut olehmu takon. Alif ba tak sak jim ha. Lah iya tut kok akeh olehmu takon. Lah kon pinter. Pinter apa iki amang ngapal 2 minggu. Tet kundet. Apa? Mulane kok nek ngaji ku sing tenanan. Maklum Tet, maklum. Aku gak ngelokno. Ngelokno. Kumpulamu kan wong ngono-ngono iku. Lho, kok Kumpulamu wong ngono-ngono iku. Tukang mabuk, tukang judi, tukang maksiat. lho Maklum. Mulane kon goblok, gak betus ngaji kon. tut kon ngomong aja sembarangan lho ya. Lho kendeng iki kok ada wong Islam lho ya. Lho kendeng iki. Temen masih kancaku sing biasa judi. Rumahmu judi terus ya. Lah buktine penggaweane judi. Lho, kon terus kancaku sing main tak mini. Sing tukang main. Tukang main. Iya. Wis budal lunga kaji, Bro. Lho, mosok Net? Masalah wis budal lunga kaji. Cak Minin. Teko Mekah eling-eling duit sik akeh. Gawe masjid situ kok wedi kok kanan. Dijeneng napa, Net? Masjid Al Mukminin. Ya iku tok Tet. Iku apane? Sapa? Lah sing biasae ngopi dadu. Sing biasa dadu. Dadu. Sapa iku? Cak Toha. Toha. Iya. Iku ya wis lunga kaji. Wis ngulon. Wis. Mari teko kulon. Teko kula duit sik akeh. Terus? Eling-eling duit sik akeh gak gelem kalah mbek Minin. Oh. Gawe masjid loro. Kawat gede. Dijenengno Al-Toha. Masjid At-Toha. Masjid Al-Toha. Paling ya iku tok. Apa? Sing biasa mendem. Sing biasa mabuk, Iya, mendem. iya. Kancaku iku wis budal. Lho wis ngulon. Wis lunga kaji, duwe akeh sugih. Mulai teko lunga kaji langsung gawe omake, gawe masjid 3 gawet gede tambah. Mau kalah pilihan Dijenengno masjid apa? Masjid Alkohol. Acane ngono Ya gak oleh masjid jenenge alkohol. Rasane iki engko nek ngomong terus, aku gak sida nyambut gawe. Mbak, lanjut gawe. Aku saiki iki duwe tanggungan, Det. Lho tanggungan. Duwe tanggungan tanggapan. Walah, lah kok gak ngomong. Tanggapan ludruk. Kon yo tak jak ngono lho. Iya, tapi aku kan bagian muri. Arek-arek yo tak jak. Oh iya, terus Tanggapan ludruk nang omahe Pak Taji. ngono ta. Ayo budal. Ayo. Wayahe budal saiki. Ya.
pagi-pagi. Nyambut gawe napa hiburan nang pura. Loh, itu juga hiburan loh ya. Gak masalah. Yang penting ojo lali rumah tangga. Lali lali karo rumah tanggane wah. Ya, iki cari lali anak lali bojo. Tak nampak. Mulai, mulai kacau. Apa gak nyocot? Lali. Lali apa? Yang kamu katanya nagap. Lo iya lah. Soalnya kudune perundingan karo wong wedok. Lah wong wedok sing lanang nyambut gawe kok. Wong lanang nyambut gawe tak enak dhewe. Wedok kudu pasti. Nah, gak apa-apa sih, Pak. Nah, gak apa-apa. Seru dong. Nah, gak apa-apa. Seru dong. Nah, gak bodoh. Iya. Wonge tak ngono kae, nanti kok ingoni apa? Damen. Lu. Wonge akeh. Gak mau 5 kilo ku lho. Tambah maneh 20 kilo. Kacau. Nagap itu, nagap. Dijeng, ngono ki jeneng anak-anak nom-noman. Buaya lah. Dijeng manganan apa? Werep. Wah, dilungkas kok dorek karo Gusti Allah. Sih. Penonton. Iku delok kancane dhewe lek ora. Lah kok iso? Lho kok apane mek lampu ngene kakek. Delok kancane dhewe dia bokok. Kan gak lek lodrok. Sih, jajal gelakno. Lodrok kan zaman musiana. Remo, Terus, lakon, jagelan, terus. campur sari. Mari campur sari terus campur sari. Terus budaya barang ya. Iku hiburan tradisional, hiburan awake dhewe. Hiburan. Ana budayane. Budaya, Campur sarine. campur sari. Nama tandake. Ya iya jelas toh. Ono caitane nyawar-nyawar sini-sini kok gedak dhewe. Tuh, Aku iya. Tuh. Lho. Kacau ini kacau. Gak layak bendino lek. Dek, bojoku lek nang pasar aja lali jojo 5.000-an. Oh iya. Aja lali jojo 2.000-an. Berapa? Oh, penting amal jariah. Iya jelas. Jebule ya teman jadi nyawar tanda. Apa lek kon lorek ning ngeramut tanda. Aku belane tandake Budi Wijaya ku ojo Malang. Ojo Pasuruan. Lho, gak apa-apa hiburan ah. Hidup apa Hiburan. Kon lek lara katisen, kate boko iku sing ngeramut tanda bojomu. Tadi. Apa? Kayak gini. Aku ki jangan nanggap ludruk Kurutono. Ini kan hari ulan Agustus. Hari ulan Agustus, bulan Agustus. Ya hari sapu sandal. Tak ngurus. Awakmu sing nanggap kodrok kek nanggap apa kek urusanmu. Lah kan kok iki nek ketemu horor karo anake sing biasa. Oh, lek delok apane? Mari nonton kepunjuk. Gak tidak mangan ludruke, gak tidak kei rokok, gak kei jajan turu campur. Iku urusanku dhewe.
Wong wedok jangan wong lanang. Soalnya sing nyambut gawe wong lanang. Wong itu harus dibelakangnya orang lanang. Balenono. Wong wedok kudu manut wong lanang. Maka jondo. Hei, Balenono. wong wedok ku manut wong lanang. Tak ya. Wong lanang kok gak ono wong wedok, mati nganggo iku ndak kecil. Nek gak ono wong wedok sing ngatur piye kekaran tadi apa ji tadi. Alah. Duluani. Yo, wong wedok. Takono wong wedok samene kae. Takono. Kok gak ono wong lanang sing ngompor. Tapi lek gak ono wong wedok sing ngolah duwike, sing ngatur duwike gak bakalan dadi apa-apa. Nggih napa mboten, Bu? Krungu gobokmu. Tapi dia menang wong lanang. Mati palingan nyambut gawe nglumpukno. Oh iya nek kayak keri-kerian ya. Ini. Baru badut. Wong lanang. Usah dadi saiki apa-apa cepakno. Apa dicepakno? Lho panganane. Kudu diwake lho. Akeh gak masalah. Monggo. Hei, tongkok. Aja pakai sak upo-upo, Dik. Wong. Karo kowe dikae mbako ya ngono. Mangga. Hei, Coblakmu, Ji. Sari manis, kurang manis, ada itu. Ki dosane iki ya, Mas. lah putusan iki ya napa sampe niku? Nggih, niki arek-arek pun teko kabeh, Pak. Lho pun teko. Nggih, Pinten arep pinten? anggotane. Nggih. Boten kantang, Pak. Pinten? Namung 400. Iku lodro kadang gugur gunung iki. Boten iki sak cukup. Sampeyan sinten, Pak? Kula ketuane. Pak, Sampeyan ketuane Lodruk. Nggih. Terus sampeyan selama niki kok kenal niki nyambek niki? Wong niki nek ludro kula tanggapan. Nggih. Niki gelem ngetutno. Oh. Kan niki kan gadah gendaan kalih tandak kula. Ngoten nggih. Nggih. Bendina ampun, Pak. tolo mental kok. Arek ini Menang, aku dijak menang. Ada di parak kok. Kacau. Meneh. tapi kan arek ini ku jaluk mobil ngoten lho. Mobil-mobilan ya. Cile. Alah, bojoku ki nurut ae wae. Dek, begitu ruwet. Dek. Tutuk. Ini. Ya napa, Pak? Ya tiga. Nggih. Saniki nggih. Ah. Mbek nae. Terus sampean njaluk lakon napa, Pak? Aku ndak meneh ya. Sampe lakon. Nggih. Jaluk lakon sampai cintai. Wah sampai kinten niku lak enten kelire ngoten nika, enten dekore. Niki mboten enten dekore sampai kinten. Nggih mboten pas, Pak. Gawe lakon sing rame ngoten lho. Kok niki wong Jepang apa wong Cina? Ajae wong Jawa. Aku bojoku jaluk lakon tetek bengek. Lakon napa tetek bengek niku, Pak? Yo, tetek
ana bengek. Sampeyan njaluk lakon sing upami Kok apa ku sing perang-perang. Ah, Joko. Joko Sambang. Joko Sambang. Pendekar Gunung Sirsilang. Lho, kok pendekar Gunung Sirsilang? Joko Sambang niku pendekar Gunung Gangsil. Lah, ya. Pendekar Gunung Pak ngapunten ya, Pak. Nek sampeyan njaluk lakon apa mawon kula saged. Tapi njaluk lakon Joko Sambang, Pak. Sepuntene, Pak. Kula mboten apal, Pak. Aduh, ketuang gapleki kon ku. Bukune niki kaya teng Jombang, Pak. Lah iya. Kon ki biyen adek ludruk gak kok bancaki, tapi piye? Dempun, Pak. Tapi bukune niku kaya teng Jombang. Soale waludan tanggapan teng Jombang. Masalah. Mana? Ini tidak kamu terkena. Liyane ngoten lho, Pak. Lakon liyane. Enggak. Kuai. Nek mboten Joko Sambang, Boten. pun ngeten mawon. Kula ladeni, kula layani, Nah. tapi sampean sutradarahi, Pak. Loh. Kula lali, Pak. Kalau ketua kok kaya butuhe bom. Bukune kaya teng Jombang, Pak. Pertama, Nggih. iku lurah Abilowo. Oh, nggih. Nggih. Mari iku kuno biyen ku diangen dhewe pikiran dhewe Cina. Nggih. Lah saiki dadi lurah eling. Nggih. Nah, pikiran dira bubuk dipaksa. Oh, dipaksa. Iya. Nggih, pun sampean sutradarahi nggih. Aduh. Sampean timbangane mboten sida, mboten apa-apa. Oh, anu sepatu. Kula tak mantuk mawon. Mulai kok. Pajere kok tek nang kok. Dorong banyak Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berjumpa dengan Lodruk Sekintung Balik Cengkela. wis bojoku yatine loro. Pokoke ujug tekindung balik kelak. Malam hari ini sing duwe gawe nyocot Dicari duwe cangkem. minta lakon Joko Sambang pendekar Gunung Gangsil. Nah, Sing metu dikit lha ya lurah Bilowo golek Sutina. Lurah Bilowo. Golek Sutina. Oh, Sutina. Ya biyen pacare mergo antuk sosial dirabi wong, dari lurah. Dadi wis mari ngono. Terus Yang pertama-tama jare wonge sing metu dhisik Lurah Abilawa. Nggih. Wah! Rek sing dadi lurah metu rek. Sing dadi lurah metu rek. Penak. Kok aku kok ketok lurah Abilowo. Loh, bro sekuari kalau kaya jengking. Wah! Kaget bang. Tut aku dadi apa, Tut? Lurah Abilawa. Lurah Bilowo. Aku dadi lurah iki. Seneng ya aku dadi lurah. Biasa aku dadi lurah. Aku dadi lurah, Dut. Lah iki kok kok buyar iki aku iso wedi. Sing durung kenal-kenalno. Sing wis kenal tamatno. Kalau siji loro pawongan yo iki gambare lurah Rabi Lowo. Iki menendo ya anak codot. Lurah Abilowo, kok lurah Rabilowo. Kliru ah. Kliru. Lurah Bilowo jare lurah Rabi Lowo. Lurah Abilowo jare wong iki. Jarene dhewe. Jareku dhewe. Lurah Abilowo. Lurah Abilowo.
Buku iku. Perjalanan golek pacare sejenis. Yen ku pacare tapi saya kira bisa. Ngomong dhewe, Pak. Kaco. Iki lho jur apa? Golek sinten pacare? Pacare Sutina jenenge. Lho alah, Pak. Sing dadi Sutina gak ono, Pak. Lah, Sing dadi Sutina niku areke wetenge loro, Pak. Wetenge loro kakean mangan rujak. kaco. Buyar ya, Tut. Aku meneh sak tandur ya, Tut. Niku lho, Pak, sing dadi Sutina niku wetenge loro, Pak. Ayo boleh golek ngono kok. Ngeten mawon, Pak. Nyilih bojo sampean, Pak. Nyilih bojo sampean didadekno Sutina. Oh, tak kono bosok kok. Kula bayari 2 juta, Pak. Kula bayari 2 juta. Sing karo nggih. Enek. Dapur Sutina nggih. Sing jenenge wedok Sutina iku wetenge loro. Awakmu ae kok oleh bayar 2 juta. Ya, Aku tak. iya. Karo lurah abile wis. Terus dadi lurah. Ku. Rangkulan kene gorong tau blas Iki ngono kancaku sekolah. Kalau mari kalau ngono awakmu iki kamu jendok iki. Alah. Iku sapa sih iku? Pemalang-malang. Aku kan pacar saja. Wajar orang-orangku. Enggak. Kon kok tambah tuantik ngono ya. Jelas kok aku iki kan dimodali ambek bojoku. Ayo. Wes, gak nyawa bojoku. Aja sama. Pak, 2 juta, Pak. 2 juta. Oh iya 2 juta. Tapi aja rangkul-rangkulan ya. Ketoke rangkul-rangkulan tapi gak. Iku mang semunggo. Gombol nek ngono. Ketoke temen tapi etok-etok. Semunggo. Aku piye? Loh. Kok koyo lurah pacarku biyen. Ora usah. Kenapa? Kowe kok gak jalan? Bojo. Ngono. Kok malah sampeyan sing Apa lurah pacarku? Piye? Ngono, Bang. Aja ngene. Wong libro. Gak ngono Sutinae keroken ngene. Jare mah kok ngomong ngono. Dadi awakmu iki ya dititik karo lurah lho. Ya Sutina. Ngono kon kudu. Iki lak Sutina. Kon iling ngene. Zaman biyen kon jekaran pacarku, saiki kon dirabi wong. Aku tetep seneng karo aku. Iso gak iso tak perkosa. Iya. Critane ngono, Wak. Wah kok sadis ngono critane, Wak. Gimana ya? Sutina. Jenengku Inge. Heh? Inge. Inge, Pak. Inge kok. Sutina. Lu bukan aku dolakon kok Sutina. Oh, aku dileh. Lagi ngono murah abire. Sing nanggap muring-muring. Sutina. Apa Kang Lurah? Apa awakmu wis ro tekan kunang kene? Aku roh mau dikandani bojoku. Ro. Roh. Dan Itu lah kok kandani rumah tak? Masalah kon kemarin tak kandhane teko batine dhewe. Ojo aku sing ngandani. Kato. Batin. dadi awakmu wis ro tekan kunang kene. Wis ngerti. Nek wis ngerti ndang ladenono aku Sutina. Aku jarene iki lho kokon batin tok. Eh? Tut buyar Tut. Lustro kuwi iki, lustro apa tuh? sampean kandhani, Pak. Jare kokon batin tok ngene.
Ngene. Walah. Kang Lurah iku biyen-biyen. Saiki aku wis gawe mon, gak usah kon rene. Ngono. Oh, gak usah. Oh, jadi kaya ngono Sutina. Saja aku kudu ngono. Sutina, Apa Kang Lurah? eling jaman semono awakmu rendang-rendeng pacaran mung loro kalau Lurah. Sapa iku jenenge? Pacare Sutina iku lho. Pak, pacare iki lho biyen lho Pak, Pak. Sutina. Oh iya. Sutina. Kon biyen pacaran ambek Lurah Bintoro. Mbok liwat ngarepku, atiku cepit. Awakmu iku aja lembeng. Lurah Abinowo iku gagah dibeksa. Hei, Sutina! Konku golek tahun piye? Saiki kon rabi wong tapi atiku sing banget karo kamu. Iso bento. Kon kudu melamu. Ngono ah. Nggih, padha karo cocote wong iki mang. Yo. Tau yo. Sutina, Apa Kang Lurah? yen kon wong loro ambek Lurah Bintoro, bareng lorone atiku. Loh, papan kebeneran Sutina. Tekan opa aku mrene kepengin rabi awakmu saiki. Lem gak gelem kon kudu tak rabi Sutina. Lho lah apa timbane aku kok peksa lho. Hah. Lah rabi nek gak apa-apa, wong bojoku ya tuwek. Ora gelem, ora usah. Senajan aku ndek bojo kon gak usah nyijak. Ayo, Rono. Rono. Ora usah. Selagi aku ndek bojo, aku mau dadi bojomu. Lho, kon gak gelem dadi bojoku. Ora gelem. Iki apa Sutina? Oh! Gowo kremes. Kremes. Keris. Keris. Iki terus iki nyetokno ngene marang aku. Apa? Awakmu. Wedi. Wah, kan iki dilebokno. Aduh. Melayu. Iki terus aku. Ayo. Melayu. Ayo. Sutina. Gorong. Rame dhisik. Rame Ben aku kok rodokno. Wah, aku tak melayu. Oh, melayu nang senang lek sebut tak parani, tak empaki. Sutina. Apa? Andro iki keris sapa? Lah iku keris apa? Iki keris setan kobra. Keris iki gak bakal moleh nek gorong demek. Apa iku jenenge daerahe wong wedok. Darah. Hah? Darah. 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 Yo, darah. Terus. Aku gak gelem. Gelem gak gelem. Aja caca aku dadi bojomu kok demek kulitku tak siset. 2 juta. Lurah Abinowo kok nangis iki lho. Sutina gak gelem lho, Wak. Gelem tak peksa, gak gelem yo tak peksa. Gelem tak peksa, gak gelem tak peksa. Ayo kon. Aku terus ngopo iki? Lho kok lati mana aku jojo iki loro lho, Cak. Salah. Pipok gak gelem, lagi gak gelem. Kon melayu wedi. Oh, aku mlayu. Saiki aku gak gelem, meneh gak gelem. Yo. Engko bengi gak gelem. Aku mulai. Lho, Sutina, kon tambah melayu mrono. Loh. Ibarat pepatah wong wedok Sutina. Melayu gawa jare kon tiba nyripet. Loh, lah kok nang kebon-kebon. Wow, tiba glondong tak perkosa kon Sutina. Wedine iku lho. Kau piye nek perkosa temen ayo. Ora. Etok-etokan. Ada kopi
iya aku udah petek-petek mbek Pak ya. Yo, Wak, ditumpakan yo. Lho, kaya ngene. Entok. Waduh, kacau temen. Wong iki ludukan kok. Drupan. Ora kencet oleh temen tapi gak temen. Ngotor dadi temenan anak kacau iki. Lah mari iki Pak metune sapa, Pak? Nah, mari iki lurane Joko Sambang. Metune Joko Sambang. Iya, golek ibu Sutina. Bang Joko Sambang. Metu Bang. Iki dadi Joko Sambang rek. Metu rek. Sing dadi Joko Sambang guwanten ya, Pak. Aku lapo, Pak? Kula dadi napa, Pak Sud? Joko Sambang. Ah? Gak ngomong. Joko Sambang mudhun teko Gunung Penanggungan, goleki make gak ono. Joko Sambang ki medun teko BC. Ketumun Joko Sambang teko BC. Gak ada mampir nang Samalaya, Pak. Lah, nduk ngono iya. Mas Waduh. awak iki dadi Joko Sambang. Goleki ibumu digawa karo lurah Abilawa. Lah kok gak terima kok tutut. Ditututi ta? Ngomong ta, Pak? Kok penak tutut ya? Ngomong. Joko Sambang. Oh, atik Sumbar. Ya iya. Ngomong ta, Pak? Joko Sambang iki gawe sandip. Lijarane gedang ya. Iki masalah iki ngono tumbak ngono lho. Iki aja kok modal ngene. Ndak oleh tombak gak nemu Pak sak ketemune wis tak gawa. Aduh, kacau iki. Wis ngene. Wah, Ini lagi. pecang. Ngono ah. Sumbar. Yo, tak sumbar, Pak. Sumbar. Lo. Bok. Ah, ini super iku. Ah, bener, Pak. Lah, bok. Mbok Nandi. Ngono ta. Oh, bok. Mbok Nandi. Mbok menang sama Leya. Sampeyan kan dari sing temen, Pak. Sing temen ta, Pak? Awakmu iki goleki mbokmu. Kandhane padiku nek mbokmu wis dang diperkosa karo lurah Bilowo. Kok tututi. Ngono ta? Iya. Ngono ta. Mau. Waduh, nek gak lucu cakep kula wer. Lo. Bok. Wes suwe. Wis tuwek. Aduh, kacau iki. Apa sih, Pak? Wis tuwe aku teko penanggang medhot dadak ibu ndoma gak ono. Digawa karo lurah Bilowo. Oh, Bilowo. Wong teko. Onek. Ngono ta. Wes suwe anggonku Tapa Brata ana nang gunung. Gunung apa, Pak? Gunung Penanggungan sing lawase 40 dina, 40 bengi. Go. Mangan apa lho, Pak? Lontong. Ayo, nanti Subari. Sing suwene 39 dina wis tak lakon. Kurang sedina sak klebatan. Lah kok aku ketok rupane mbok sapa, Pak?
Mbokne lho. Mak Sutina. Oh iya. Kok ketok aku karo sak klebatane Mbok Sutina karo Bapak Bin sapa? Binte. Bintara. Bintara. Ana apa iki? Durung buntes tapaku. Tapi nek lho kahanan sing wis ana, aku kudu mulih nang omahe mbokku Gunung Jangkung. Mbok, aku sing temok, aku sing terok, aku sing pircok. Ya apa sih, Pak? Aku sing teko. Aku sing teko, Mbok. Aku sing teko, Mbok. Ah, Budal aku, Pak. budal. Ya wis lho, Pak, aku budal. Kebuyar iki gedrukmu. Gak layak payune kok murah. Mlakune Joko Sambang kaya batul ngarep. Lah iku golekmu. Lah mari iki Pak metu sapa? Nah, mariku metune Sutina. Sutina duber-uber. Lurah Bilawa. Heeh. Ayo Sutina diuber-uber ambek Lurah Bilawa. Diperso. Apa, Pak? Cak, kecapan iku aduman teko dhewe. Cak, lah aku dijak lho, Kuasar Pak. ora iki. Kuasar kok. Kajar apa? Garapane kuasar. Lho, kon cuma kocak. Iya. Ya aku iki. Ora, Pak, ora. Eto-eto apa? Ora, Pak, sumunggo. Iku mang lho, Mak. Iki. Iki. Lho. Wah, iki jangan ngono. Rompan kita gelem. Kita Pak. Gak gelem mau anu. Aku lagi mana? Anu. Lho. Sutina. Buyaran deh. Nah, nek iki diuber-uber karo Lurah Bilawa, Joko Sambang. Joko Sambang metu. Nulungi mae. Iya. Ayo Bang, metu Bang. Nulungono makmu Bang. Loh, Sah. kon to. Iya. Kon kok nang kene lapo? Melok nglujuk tambah suwe tambah soro, sok. Apa lho, Pak? Ya kok ngomong-ngomongan iki lho. Kancaku. Masih kocok kowe ora usah ngomong jape yo. Kaya ngeliyo bro kaya musuh. Iki musuh ta? Iya. Kon musuh ambek aku to. Musuh, to. Iya. Gak oleh kon rukun ambek aku. Tambah suwe tambah nglujuk tambah angel yo, sok. Iya. Wah, ngelo. Iki musuhmu. Ojo ngomong-ngomongan. Musuhku. Kok dewe kono to. Lho. Lho ngah? Lho alah, kok gak ngomong. Kancaku Pak iki, Pak. Oh iya, Pak. Kancaku iki. Sementara bojomu dirangkul gak apa-apa pokoke elek 2 juta. Iya, iki kaya apa-apa. Lah iya. Kon dadi apa kon? Aku iku karo apa tuan rumahe. Aku Iya. jane asline iku bojone tuan rumah. Iya, toh. iya, iya. Terus sing dapur Sutina iku jare gak ono. Iya, terus? aku dikon dapur. Iya tak ya. Terus barang aku jarine kan dikeki dhuwit 2 juta. Heeh. Makane aku gelem ae. Loh, iya. Masalah apa? Peranane ganteng-ganteng. Iya ta? Terus aku timbangane nyawang bojoku tuwa, aku kan yo kudu. Heeh. Iki terus yo. Beneran. Bapak tuh berubah kan ora bilawo. Ngono ta? Lah nek ngomong kowe iki terus nanti nak. Ngono ta? Ya. Lho, Nak. Kebeneran awakmu nang kene, Nak. Aku wis- apa?
banci ngono. Walik ta? Walik. Balik. Lho nak. Sekarang aku cocokmu lho. Maksudnya iki ya apa iki dadi makku ngono ta? Iya iki dadi mbokmu. Kok lho Pak. Kualik-kualik cocokmu. Ojo omong banci. Suarane ngono ah. Ah, suarane. Suara mosok gede. Aku rada Iya, aku gede, aku sing gede. Lho. Mbok. Ya apa mak kok wis sampean kok boleh koyo ngono. Ya, suaramu gede. Iya, Nok. Hmm. Jarine suaraku kok gede. Ngene. Ayo. Yo, Mbok. Mbok, Apa to, Nak? aku sing teko, Mbok. Napamu teko nang mulia balik. Oh, ngono. Bisa. Ayo. Mbok. Aku sing teko, Mbok. Oleh kondes teko ya nak balik mulene. Beneran aku teko, Nak. Aku diajak karo Lora Pirawana. Aku ki lu kanca. Cucu gak bisa gelas, Nak. Ngono ta? Ngono. Iki adik sungkem iki, Pak. Adik sungkem, Mak. Jenenge suwe gak petuk mae. Petuk mae ya sungkem. Sungkem, Mak. Sungkem. Loh. Mak. Loh. Ono piye lho? Bagi mbah, Mak. Lapo kok usak-usak lho. 2 juta, Pak. 2 juta. Ah, wis ora. Gawe loro nati kok ora bisa katep apa. Kate ngono ta? Kake. Mak. Aku sing teko, Mak. Iya, Nak. Aku wis suwe lho, Mak. Gak petuk sampean. Kok sawangane sampean wis kangen? Apa sih, Pak? Iki jangan rene atiku sian. Sampean kok koyo keplayu ana sing ngobrol, Mak. Iya, aku jo berwanto. Lho. Wah, Oh, iya. Duber lurah aku katene diperkosa jane aku timbangane duber tak tokno ae nak wong gareng gak kalo. iya jane padha enake diantuk. Sing duwe gawe kok moring-moring. Mak, Iya, Nak. lagi penet uber-uber lurah Abilawa, Mak. Iya, Nak, tulungan Mbok. Diapakno apa, Mak? Aku mang katene diperkosa. Diperkosa lurah Abilawa. Iya, Nak. Aku melok, Mak. Waduh kacau. Awakmu kok belane mbokmu, makmu. Dadi perhatimu loro geleki karo lurah Abilene. Pasti tak belani ngono. Iya. Mak katene diperkosa, Nak. Mak, gak rugi anggonku tarak broto ana ning Gunung Penanggungan, Mak. Sing kate merkosa sampean sapa, Mak? Iki lho. Maju. Keturun lurae, keturun. Kon wayahe tampil. Lho. Kakek niku pentas, lapo kok ngantuk iku lho. Wis wayahe, Pak. Iki lho Petruk Joko Sambang. Nonton lu gak penak. Petruk Joko Sambang iki lho. Wis jangan sambal. Iki engko tak apakno, Pak Dut? Ya, iki lho. Kok pateni? Oh, mateni ya. Kon tak pateni to. Pateni. Kon tak pateni. Nom-noman. Iya. Sapa kon wani-wanine ngendhek langkae Lurah Abilawa? Sapa kon? Abilawa. Iya. Nek urung kenal. Yo iki jenenge Joko. Joko sapa Pak Mang, Pak? Joko sapa? Joko Pedhot. Joko Sambang. Joko Sambang. Oh. Anake Lurah Bintara, yo anake Mak Sutini. Kate mbok apane omakku? Jenengku Sutina. Jenengku Sutina. Diganti. Kuping. Kacau iki kacau. Sing bener sapa? Sutina. Sutina. Kok apik kelakuanmu? Loh. Dawa rek lho rek.
Aja dawa-dawa to, kesuwen to. Titik ae. Lho, ngono lho. Lho, Lah, rati awakmu yo anake Bintara. gak salah anggon pangucapmu ya aku Joko Sambang. Anake Lurah Bintara. Kok mapan kebeneran, Dik? To. Lahan deblot aku to. Perang kok ngomong ae iki. Aduh, Ngono lho, sok gak dirungokno wong briefing. ya. Lho, mapan kebeneran. Ya, Mbokmu sing jenenge Sutina arep tak rabi. gak salah. Kon rabi. Yo, Lho, kon rabi. Berarti kon wis nungkak kromo nerak pagerayu kon isa. Ayo, pateni langsung. Pateni langsung. Toh kon mati ya toh. sing mati sapa iki, Pak? Sing mati sapa? Ketut. Sing mati iki Lurah Bilawa. Aku rabi rawa. Suduken. Ngono ah. Ayo toh. Aku mati, Pak. Iya. Lah gak enak belas, Rek. Ayo toh kon Mati aku, kon siapa tak suduk toh. Iya. Tampanono iki Kiai. Lek tak sodoke Pak arek iki, Pak. Pasang penting. Jare mang dipateni, Pak. Lah iya. Oh nek apik kelakuanmu tampanane Kiai lereng lanangan iki. Kok so. Gamane Joko Sambang lak Kiai Bering. So, sing nanggap muring-muring. Lah iya, tampanono iki Kiai lereng lanangan. Durung to, durung. Durung tak tuncep. Kesuwen, so. Durung ta? Heeh. Durung. Mapan suara dombo. Ayo, Ki, tampanono, sik 1, 2, 3. tampanono Kiai lereng lanangan kanggomu. Iya. Oh. So kurang munggah, so. Kurang munggah Didi. Oh. Enak to? Enak to? Mbok banget ya kon. Kan pancen cek udah glecak kon iki, mati. Kon mati ya to? Kato. Kon mesok sini-sini ludurke wak kentut. Langsung mati. Mati ya kon. Kok ngomong langsung mati. Kok. Langsung mati aku. Gak delok tek kon niku. Mati kon, mati yo. Kalau ditunjuk kok mati. Eh? Tunjuk. Tunjuk. Aduh, mati. Wes aduk sondek. Aduh. Pak aku nandi iki matine. Matine nandi. Bete. Aduh. Wah, ngendi Wak? Ngendi? Kira. Mati niku nang gletak. Kon mati ya to? Mati ya kon to kon to. Mati yo gletak no. Ana semute Wak. Apa yen boten mot? Gak apa-apa wong oleh bayaran nih. Mati ta? Iya. Lama mati rek. Nah, Pak. Lu mati sira. Pak. Nek Lurah Bilawa wis mati. Londo teko. Londo gak trimo. Gak trimo lu blok pateni. Londone metu. Ayo. Londone kaya matolare Joko. Mundur-mundur. Londone apik ya, Pak. Tapi apa? Londone ta kaya Bolos. Loh, ta? Loh. Lapa di? Lho kon ta? Iya. Loh, kan saiki wis gak balon aku nisan. Wong balon matamu. Aku dijak kentut. Apa kon nang kene? Durukan. Loh, kok gak ngomong ta ngerti aku ngomong bareng kon. Aku kangen. Lah iso. Kok iso? Aku kangen. Aku Tek. Masalah. Kok iki dadi londo? Heh? Dadi londo gak kenal karo Joko Sambang. Kok kurang ajar kon niku.
Kon sapa kon nek ngon aku dadi londo? Aku nang kene iki ketuae Kentut Al-Ghazali. Wah salah. Iki sutradara. Aku sing di omah. Campur sutradara, ketuae goblok. Tapi 2 juta, 2 juta. Oh iya. Awakmu iki nggolek anak buahmu, Lurah Bilowo. Dipateni karo Sambang. Lah awakmu mosok karo Joko Sambang. Kok bedil? Sing dipedhil sapa? Ya Joko Sambang. Oh, aku sing go pedhil, Pak. Iki yo. Di pedhilku ndi? Heh? Pedhilku ndi? Oh, arek iki kram iki. Iki lho lah pedhilmu. Yo. Ndi? Ya bedilmu iki. Jokono. Alar, ya wis. Ta. Pedhilmu jupuken. Berarti bedil ki tak Joko. Iya. Kon kok tarung ambek aku ngono lho Pak Ndut ya. Kon iku gak trimo. Lurah Abilawa iki anggotamu. Heeh. Dipateni Joko Sambang. Ngono lho ta. Bedilen Joko Sambang. Ngono ah. Goblok. Iya. Ana ate kurang ajar. Ya. Bijak. Tak bedil kok. Cuwo tak gomu iki. Bedil iki lagi bedil iki lho. Kok Joko Sambang. Kok Joko Sambang. Ora bilang ana bal. Kok pateni? Iya, begini. Kok tembak. Cuwo. Ora tegas. Oh. Sudut gelo. Mati. Ate, ngono lho ta. Heh? Iya. Balik nono maneh Pak gak jelas aku Pak. Moh. Cok muring-muringan ta, Pak? Nah, gak perlu cok muring-muringan. Sampeyanku nyutradarai kok ngamuk Ya ae. iya. Ngamukan. Aku gak suka. Kon ku dadi sutradara ngamuk. Gak suka. Ora suka ya wis. Tut guyare tut. Le. Aku dilobong lemuk ya aku. Kok dhisik ta kurang saiki. Ngene lho. Hei, Joko Sambang, kamu berani membunuh itu Abilawa orang Wah, kaya. gak jelas tunggu wae. Ulang ngono aku Pak. Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu Joko Sambang. Joko. Ya, Joko Sambang. Joko Sambang. Joko Sambang kamu. Iya. Kamu Joko Sambang. Kamu Joko Sambang. Kamu membunuh anak buah saya, Kon ngomong dhewe kok. Kon kok menghalang-halangi Belanda. Loh, Kan Joko Somping. Sambang, Pak. Joko Sambang. Kamu Kamu sudah membunuh antek-antek saya. Kamu tak bedil. Bedilen aku, bedilen ta. Kamu pengkhianat. Superman. Kamu tak bedil. Iya. Tak telak. Ting. bedeng kok. Bokonge godhok nomor rontok ngene. Iya. Tung. Tak Tung. der. Tung. Tak Tung. der. Tung. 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 Perang kok. Kon iki perang dan bener dawa. Kene gak cerdas. Kon disungguh iki dalem bekakasmu. Kon tak bedil kon. Ayo, bedilen. Kon tak bedil gak cerdas aku mbok suntuk bekakasku. Iya. Ayo. Ayo. Ya. Tis. Tak. Tuk. Hei, aku tak boleh. Ayo, dalem. Iya. Landone kena ri. Iya. Dor. Gak makan. Iya. Dor. Gak loro goblok. Iya, dor. Aduh, loro. Masih dibedel anumu, awakmu gak apa-apa. Iki gak suduh. Tak sodok kon tak. Ayo. Ayo, Ya, dor. tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Kok tak nek tak sono. Oh. Ayo. Tak sodok. Ya, des. Alhamdulillah tepak ndoke. Rada uglik-ugliken.
Hei, iki aja kok kepit. Wis kon mati. Aku mati. Mati. Loh, aku mati. Mati kon ta? Mati Mati ta? to? Mati. Mati. Heeh. Aku kumpul sampe matine. Kumpul kebo. Ambung sih aku mati gelem. Gawe. Berarti aku mati. Mati kon ta? Mati. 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 Loh, londo wis mati. Berarti iki sing duwe gawe kudu disodho pisan ya. Tutur. Berat, Pak. Penak gak bayar. Terus lurah bila wong mati, londo mati, terus ya apa? Terus buyar. Wis mari. Lah mati ki apa iki? Apa dibuat nang kali kono? Berarti wis mari ya, Pak. Wis timbangane gotong, Pak. Golekno bensin diobong ngono ae lho, Pak. Wah, ayo kene, ayo nang desa kono. Nang ndi? Nang ndi, Pak? Geneng. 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 Heeh. Ya. Ana apa, Pak? Ayo lho, Bro. Wijaya. Ayo ditinggal.